Barikrem apa? Barikrem. Lari bolak-balik nih. Seneni aku. Karena matanya dia mana mak? Dia tak eksekusi beri kok dia ukuran baik. Oh. Buka ndas buka keleyaan. Nek buka lho piye pulae koyo ngono lagi dimek wis ngono. Oh, alah. Nah, tak perseni. Barikrem. Kan ya? Piye? Terima kasih Mak. Muga-muga Mak nek iklan nganggo aku terus. Berarti nek ranggono sampean mak aja untuk iklan ngono. Ya maksudnya nek iklan nganggo aku ngono. Piye to? Nek ra ndak ngono ra tekek. Kok nek gak dikanggo ngono pun gak 1% aku, Mbak. Wis nantes le, Pak. Ya, Pak. Pak. Oke dhisik yuk. Mbak Nur gedang tugas makan lho iki. Ora mulih pokoke. Biasa mulai mbak turu bungai apa tuh pisan-pisan. Anakku ndek sore iki yo kejadian, Mbak. Piye? Tangane drijine iki lho aboh tak pijetno. Yo mbuh tiba apa kena apa. Wis, mbok pijetno. Wis tak pijetno. Terus Yo ngono kuwi. Lah mbok tekoki jare piye le? Yo tiba mbek baturi kuwi kesleo kesleo. Keceklek. Nek dek terus dhisik aku mak pencang mergane liyane. Yes, Mbak Nur apa mbumbone iki. Ada sondorek, Mak. Ada sondorek. Iya, son gantung iki. Gak iso iki. Iya, pe konten Son durek. enggak. Sondorek. Iya, lho aku murah tegake kok. Rada gage. Sing rada gage iklan sapa? Ayo. Jeruk enek mbakmu kok mau kayak jeruk? Iya, Mbak. Ada sondorek. Iki tuh rada gage. Tapi kok suwengi dipangani Mbak kuwi codot iki, Mbak. Wong mateng iki, Mbak. Dan nek masalah negor tak tegur, disoting ora lho. Piye? Son durek. Iya. Masalah negor terus dadi. Mbak. Wis bumbune Mbak goreng sesuk rak wis ya. Wis sore kok Mbak, wis. Mbak murak ra mulih-mulih ya. Karepe aku ki ora mulai-mulai iki. Maraya nggen mau iklan. Iklane lek dames dedel bulan baleni. Iya Mbak, aku saiki wis bodho Mbak ya Allah. Nek kayak iklan sing penak-penak ngono lho, Ngger. Dadine gak lek dames gak bulan baleni. Aja bulan baleni nah ya nek iklan ngene lek dames. Aku kok lho. Aku wis remuk ki engko. Ya Allah gak serbet ya Mbak. Ya Allah. Masih seperti bumbone sesuk goreng sesuk ae. Oke, Bos. Sakno wis wengi. Lagi mau lelene wis lempok-lempoke ya Mbak ya. Jengkangno lele iki lho yuk ngantek ping pira Mbak Mur mbok hitung. Banyu sak gendong iso entek. Tambah neh sak ember rek. Sak bak. Sak bau gede kuwi. Cek kleru. Ya Allah, ya bangetan. Ngono ki aku ya santai kok, seneni yo ben pancene yo. Iklane Mbak iki iklan gede Mbak, brand gede Mbak. Engko iya. Kudu apik tenan iki Mbak Sam. Dadi iklane kudu apik piye njajal lah. Nek iklan liya-liyane ngono ki wis karek kowe dim ngono. Biasa. Lah nek iki anak segripe kok ngono Mak. heeh. Oh gak Kata-katane iki kok sembarangan. Nek kata-katane kok ngono. nek dikeki ngono cah Mbak, konone karek anu ngono aku talene tok ngono cah ya. Ora ngger nek matan brene iki. Kita camsek apa dibungkus? Cam ae Mbak, wis kayak kulkas ae wis wengi. Wis rasa bingung. Maksudnya dicambi godhog apa di Godhog ngono. Iki lho godhog banyu wer ngono sesuk karek anu.
Lah iki rak yo wis Mbak, mosok gak sedeng, gak sedeng. Mau timbang baleni gak ngono. Engko harus dikek kulkas, nek adem kok tak kek kulkas dhewe. Yo mosok ngenteni adem ngenteni aku tuh kulkas aku balik rene terus ndelek rene. Iya lah. Mbah banget. Yes. Lele iki kopior-kopior ya, Mbak. Putak kok wajan iki ra ketok. Ngono ape dadi anu? Lewane mepet dadi piye Mbak Mas main film. Heeh. Nopek kalau bulan-bulane enek ping 100. Ya ora apa-apa wae. Ora apa-apa, timbang alung rasah. Ya ora apa-apa, wong belajar ya saka kesalahan. Kok nek gak salah dhisik ora ngarah pinter. Wong pinter yo ora eneng ora nganggo kesalahan. Ngono. Wong kok kandhanane angel wis, Mbak. Kuwi ae, Mbak, gak sah, Mbak. Wis gak sangko moto, Mbak. Kok sesuai kok yo nganggo moto, nganggo reko. Nek anu iki jure kon nganggo. Ora, wis. Nganggo gak usah lho. Wis toh kok Iya, ngonoan sithik tok ae. Tomet aku. Lah, wis tangane gorenge ambek nganu ya roh dhewe kowe. Itis. Ya Allah, wes. Karek ndoro. Wes sanurek. Wes. Wes engko krukep nang kono tumpangi anu e, Mbak. Tumpangi apa jenenge? Besok ayah kok karek goreng. Wes. Saiki ndekne jero ngungkep diri. Pengungkepan batang. Wes. Engko nggawa mie, Mbak, iki mau iklane iki lho, Ger. Tapi ini sing ucul-ucul tok ae iki. Iki sing dicipok mok bawange tok, Mbak. Ngajak kowe tak kei mie. Iki nya. Wis digawe. Ya Allah, Mbak Mur, nyah ki 5, wis ke 5. Kowe eko 5. Kowe eko 5. Heeh, iku gawa mulai. Iki sego. Iki sego soto ya cipok ae. Terus iki jangan lumbu nek mbok gawa. Jangan lumbu ada iki. Ya Allah nek iwak piring ngono ki. Tinggi iklan kok. Gawa. Jangan lumbu. Ya wis gawa nih. Wis aku ki piye kurang piye nek kae iwak momot iki kae mau ngetoki. Wis kosek kae iwak dhisik dopeni. Kemedoken ki engko malan. Oh, sotel ya kok. Nah, ngono lho. Maksud kuwi nek iwake nek dingonokno kan resep ngono lho, guys. Nah. Undarane putri nek kongkon gorengno, Kak. Senengane Ndoro Putri. Senengane Ndoro Putri. Iya, Ndoro Putri loro kutilen. Pokoke adus iki karo ngasih. Wis Mbak ben ngono dhisik, Mbak. Walikane wis nang dadahi kae. Ya Allah Gusti, ape senureke piye nah kae. Nggo kopi red kok. Pak tak kongkon anu iki Pak jane. Tak kon karo gedang iki engko wis abang. Karo tak konten sanurek iki.
Gak apa-apa nek adon, nek kono kan nek ndek ae. Iki sambel iki Pak jajan deloki. Karo jangan ngene sumini ku lho gawa nek mbok gawa. Ya Allah. Iya dibungkus sak ae pe, Mbak. Ngono. Heeh. Wis ada itu. Iya nek aku ada yang mau. Iwak wis ada gak apa-apa. Nah aku njaluk iwak apa ora? Nggih. Hah? Gak njaluk. Mbak, sandoreke mati. Ayo guys, kita memanen. Harta karun. Memanen. Ya Allah Mbak, iki jelek ngene iki lho jiting ngene iki jane piye le Mbak? Mbak urip entuk gak ro aku iki mataku klerah mun ki langsung roy Mbak. Nek kowe tok mlaku kok ndandang. Aku nek erohe tak jipuk iki, Mak. Nah. Wis tak buak kene tak buak. Wis tak buak kene wae guys, tak klumpukno aku ki nek apa-apa tak klumpukno kene lho. Wis kono guys. Panen geden. Carane aja ngono. Dang. Iya, ta jrong tombol. Halah, coklek. Carane ndek niki kosro. Lah dibuat godhonge tok ngene wis. Kok rasane mbok bacok. Walah, kayak kowe mbur blondur. Jos. Blondur kapok kowe. Kepel aku santekan. Lah engko nek gak dicipuk anu, guys. Wis. Iki jarene wong tua ndek biyen ki yo. Gak apik. Yo, lah. Wis. Jos. Wis gak kono wis, sor. Rono parake engko nek banyune rak anu menghalang-halangi air. Nah, ngono. No, rak yo ngono neh. Wong kare yo kuwate semono. Ya Allah. Babar pisan. Mbak. Wis. Panen geden iki wis. Wis. Mateng, guys. Lah engko nek gak titir rak yo ngesakno. Ya engko sing kek kekes si sapa lah yo, ya wong kok. Kene tak wangi. Jos. Saya iki yo gedang Pak iki yo. Antarane pada hujan sampai ucet gek Podo. gede kabeh. Gede ya. Guys. Kayak endi, Mbak? Totali pitik, Mbak. Pitik iki asu tenan. Coba totali pitik. Nang jero Nang jero dadok jablok tikus. Mbah, Mbak. Kayak endi? Iki sak pitike isih wis gak mangan maneh iki. Maksude kan wis yamene. Heeh. Iki pitike gak mangan. Wis. Singgah ngono mon aku. Diwale. Nek singgah pitik dadak apes. Nah, Kok iso ngono yo? coklat, Bur. Ya, Wis. Wis mulai. Dil tenan mulai tenan iki. Wis. Biasane ngono iki cek urung ngecolo. Anu ditutupi kae anu iki tak tutupi lawang wis sore. Jam ditutup goreng iki lho, Pak. Kegiatan iki semakin anu ger padet. Semakin sore semakin padet ya, Pak. Wis ngene ya. Heeh. Molina delok gorengno. Wis krukepno kono, Gus. Tak kujaki ya. Wis ngono ae lah, wis. Ku wajane. Jane cek iki. Wis dikurepno ae. Nek dianu wis. Kegiatan hari ini full padet, guys. Sampai mobat mabit. Wis ah, apa nek? Guys, iki ape ning gone Lek Sri. Dek, kamu di nang omahe apa melok mae? Melok? Iya. Aku kesuwen nangis. Apa ning gone Elsa ku?
Melok. Matuke ngikut Guys, tak berangkat dulu mau bar iklan. Elsa tak keane guys. Biji loro telu kasih 6 aja ya guys. Wis tak kayak 6 iki guys, Mbak Murno 5. Wis berangkat guys, aku apa tuku martabak. Wis berangkat dulu. Wis guys, martabak lagi dan martabak. Koro deh. Martabak. Ini motor tak kuat itu. Orang tua. Saya apa iki? Motor ora kuat awake kok ngene. Kan kaya sesudinya ta. Apa? Telur. Telur apa? Bebek apa ayam? Bebek enak bebek. Ya wes. Kurang. Kurang berapa? Iki lah sing biasa 25. Ya, sepuluh, jadi loro. Bebek kabeh. Iya, Mas. Gak udanan, gak jadi. Martabak. Ben raine ke martabak. Motor itu masih dia. Motor kita kok pesta. Motor kawal. Jadi lah motor kawal. Hah? Ngopang, ngopi. Kok penak menurut kamu? Saya bukan apa? Lah kan dia punya tak tinggi jadi rom. Oh dan Sampean dulu langsung dulu. yo. Wah, Entek kok. Nani teh. ini tak mana? Nanti sentek. Ini sih tak mana? Iya. Contohnya buat ngapain? Ngadem. Bakole anu. Iki kok entek nanti. Nduk, alah. Gang iki lho, Mak. Gang. Kalau lampu Pemain merah ini ada. Cina. Pemain Cina kan? Bawa masuk. Tak tulungi kuburan, Pak. Oh, aturono. Yo, kan. Iya. Aku jadi kan lupa aku lho. Murid Cina aku lho. Ini Cina kuwi. Iya. Yo men nang gitu kok men sebenarnya. Walah. Minta ini dulu lho. Ngancam bukan untuk juta-juta anak yo. Lagi dicetak om ya, Mas. Oh, cetak yo ngene iki. Ini pacaran mbok kabarin mriki. Wis. Oh, yo iso men kok Mas. Cah kene kok beda karo cah kono, Pak. Tanggane kok ya. Ya, Piye? cah kene. Yakin. Tuh. Tak kadene iki. Martabak digunggung. Ngopo? Wes kalau martabak digunggung. Martabak manis seneng ngelum. Anak wedok film. Ya apa mak martabak ndi iki? Ora enak martabak iki, Pak. Ya mungkin kok inget ya kok kayak sego. Digunggung kata pecerit ketakane. Kayak gugah. Wange iki. Martabak kok yo wangi kaya wonge muni ngono. Ora kaya wonge. Aku ora Oke, nek irunge nama apa malah deni wong ya, Mas. Iya, dene muni ngono wange iki dene mangan. Lah wong kono itu tukang gawe ngono Anina. Masuk yo. Kok ya Mas, asli wong kono iki pinter do gawe ngene iki ya, Le. Iya, Mas. Iki nang kono iki sak desa, Mas. Iya, sak desa. Kok ya Mas. Banyakane koyo iki. Kadene kaya wong kene iki ya lontong sambel ngono. Mayoritas sih wong Tegal gaweane ngene iki. Padha kok ngene dhewe lontong sambel, lontong pecel, ngono kuwi ya, Le. Nah iki ndekne ngono kuwi. Lembung Le. Enak tenan. Ki mau ki dia iki ya dipangan, inget kok. Yo anten ya Mas, worth it to buy. Nah pemirsa dan Laris. Ya. Heeh lah. Nah, itu ora ngerti basir kok. Jadi ini nek tuku wis jelas ya kowe merasa diragukan lagi
martabak yang saya review dari mulai cepu sampai mulai dari merah, yang paling enak pol nenggone Mas Bayu Sekak. Amin. Mas. Apa jenenge mau Rezekine jos. Apa cok Aspa. Martabak Sun. Martabak Sun. Sun. Sun kuwi selera untuk Nusantara. Oh. Masuk apa ora nasionalis? Masuk Pak Eko. Tenang ya, tidak diragukan lagi kok. Itu kok mampir ke pasar merah nenggone Mas Aspan. Aspan. Yo aspan. Aspan. Martabak goreng ngerasa grog-grog. Petel-petel. Mau usah. Gak usah. Amatir lho. Wes ora critakno. Wah, kamu baru mangan apa, Nduk? Sego. Kene apa-apane yo? Ya Allah, tak delokmu mangkak mana nek apa-apane. Martabak ki mbek mie. Belum mau yo martabak. Martabak apa? Martabak telur. Ya Allah, Nduk. Mbak sego tok. Mbah Cindy, Mbah Cindy. Kami punya ikan. Aku lagi sadar. Kamu mau bubain di Ya Allah, tek goyang kabeh kono nduk iwakmu. Iku ketek gede nang. Apa nih? Gelombangnya. Iya kok goyang kabeh gelombange. Besar kamu. Wis angel nah, cah iki angel, wis ora ngarah. Dan di rapak gak malah. Udan kok ngriyane udan kok. Iya, ke mama muntah. Ini di Basri. Kayaknya kamar. Muntah, iya dek. Ayo belajar. Ndak wis teko wae mah ditik roh iki. Hah? Ndak wis teko wae mah. Apa? Atik roh nek muntah. Wis sih, Entah nih. wis mau Sing netes. tak upload mau lho. Jane iki wis mau netes apa ora lek kok ya Allah. Tapi wis ana iklane. Wis. Nah iklane wis ana kan biyen mulo. Ya Allah. Anak iklan ya. Iklane. Ini nanti follow guys iki. Facebooke Mas Eko. Wis turu guys ya Allah. Pipi. Drakor. Martabak ku. Kenapa? Ayo diterian. Dari siapa? Ka. Oh, Kok kene. jajal martabak iki jajal daerah sana ada. Enak endi jal? Ora, mau ke martabak endi? Sepuntung ya. Coba dirasakan martabak sini. Lho kayak ngene. Heeh. Ya, wes dah. Dah, jajal. Dah, jajal, ayo. Sitok, Lek Sri. Nah. Anu mau anget-anget. Inu iku Yung, inu nduk iki bebek kok. Kok iki telur bebek. Iya. Inu. Nak mana? Anak Sri. Ini bohong. Bedaan jajal. Iki lho, Cek. Iki ki mayoritasé wong kono. Iki memange wong Tegal kuwi dodolane ngene kabeh. Padhe koyo wong kene lho kok dodol lontong ya lontong kabeh ngono kuwi. Dodol pecel ya pecel kabeh. Iki yo wong kono yo mbak kabeh. Enuk ta? Enak ta? Enak ta? Wong Lina nek gunggung ngantek pecirit to. Cicipi ya, Lin. Iki mbek iki beda. Kula ngertos danten tepung rasane. Iki. Ki berarti ora tau tuku. Kuning gitu deh. Si gerobaknya kuning. Gerobake kuning, ande ngeluman iki lho dah. Ki gerobake kuning gak i? Wuh. Pokoke ngarepe loman dah iki. Nyarah aja ya. Heeh, ndekne martabake manis bering yinu. Empuk, wangi ngono dal dipangan. Model iki. Oh. Kamu dek keloloten kena apa nduk man? Sego dek kena apa? Hah? Ya Allah. Mam mbek lele. Ayo nak degage ki wonge kapung melek aku ngono. Ayo. Lho mau to? Enak ya, Dek ya. Ya Allah, enak ya, Cah. Iya no kok. Oh, neh ngono kok e. Dari cah cilik ero. Ambek iki lho kok malah winuk kok. Mbek wae. Iya.
Dadi iki nek jajale masih sansak kuahe ngono lho. Enak. Iya, entang. Iya tak memang kok. Ini pipi nih. Martabak Urui ya ini. Gung. Mbak aku ya mau. Ki mau ndekne ditelepon mbake kok. Sana biasanya hari saat. Karisa. Kadang jam 8. Ijek lomah lameh nang kene. Nggih, sik lemah. Nek wis turu pindah. Lho Mbah. Nek kono ya ora rewel blas ya Da ya. Pertama rewele kan. Oh, malah pertama ya. Bingung ngono ya Da. Kan turu tekan kono. Geragapan ngono ya. Geragapan. Iya marah ya ora omahe. Banget ya. Wes sampe nek gedhe rono neng kene Mbah Putih. Sisa maksudnya sisa omong wis beda neh. Ya ora lali Leda, wis tau dijak rono malah ora tau lali. Strawberry. Grape. Kelina pe njaluk segone Lek. Kok dia mau kok aku ae, Mbok. Mbok pakane bebek. Ke Padang. Aku enggak. Oh, Aku enggak sekolah, enggak sekolah. kok Enggak kerja. prei iki mau. Sesuk lagi Iya. apa? Sesuk tak jogno. Kowe iki senengane mek ati ya, Lek. Seneng ngono. Nah, ya pegah aku jayoh ngene iki. Oh. Gagenan wis ono gagenan mulai. Pak Eko wis nang iku wis jaga mantar. Gagah olaran milah opo ndang plak-plak. Bo. Dadi nah ya awar kuat kuwi ati ki langsung bingung ngene. Bo. Induk ja. Rendah. Lele. Iku lah mak ada mau saya kuat. Oh, ngono kok. Ayo, Bu, nunggune Rendang. Lek Sri. Tapi Mas Wi, lek sering gelek nasi padang jenengan buat cempol maaf. Ya lek jarang lek mendang wae. Kok Mbak Sri? Mbak Sri ikut Mbak. Enak, Dok. Iki pakai kuahnya pedes, Dok. Enggak bisa itu. Oh, Mbak Sri kok diculuk-culuk ngono. Meong. Awake ndut iki ya sampe ngantuk nandek Nina. Mripate delok lah. Ini mam dhisik gak apa-apa, wes mam dhisik. Enak dah. Rasa enak Dek nih. Melak nimbrung ya Allah. Enggak apa-apa. Dhuwur apa dhuwur kayangan gak apa nggih Mak. Nggih, mboten. Ndak mana anak-anak bareng-bareng enak. Untuk rezeki. Nggih. Sudah Dewi masak. Bantah. Perang-perang dino marah udan. Nggih. Nah, seminggu lho Mak udan. Anggurnya meten dhuwur lho, Mak. Kok sadolan ya, sadolan nggih. Banjir. Ya Allah, Mak. Sadolan banjir. Banjirnya piro, Mak? Ini bilang dah. Oh, kalau ada sih enggak dah, kalau ada sih enggak. Monggo, Mak. Jaluk bojo. Bojo apa piye? Terima asene, Mak. Ya Allah. Makasih ya, Mbak ya. Tapi kita Mbok putune wedi, Mbok. Kok takut. Nek dulu sampai koyo ngono. Yo kan? Dek. Maaf ya, Nduk. ini memang Spesies ini memang seperti ini, keluarga kita itu tidak ada yang kalem ya. Memang seperti ini semua ya. kemarin dari latih ada gluduk kaget ini dipadakkan saja dengan gluduk. Jangan Ini takut ya. biasanya yang pendiam keluarga kita tidak pendiam ya, Bu ya. Jadi kamu tidak boleh kaget, ya. Oh, aku kagetan juga. Kaget deh. Iya lah. Jadi bayi ini kalau orang juga. Oh iya. Ampun, Anak. Itu masalah, Non. Jenengan malahan
Aku nunggu malah mak sing iki napa? Wong kurirku yo